Assalamualaikum, Bolo. Wae sarapan Bolo. Nah iki sarapane Bolo. Gawe dhewe nasi goreng. Bojo repot ngeterke anak mangkat sekolah ana perlombaan. Nah iki gawe dhewe nasi goreng. Mantep Bolo. Asli sesuai selera sing pedes-pedes. Iki nasi goreng tomat telur mata sapi. Wah, ngena Bolo. Ayo Bolo. Ayo sarapan Bolo. Mantap. Gawe dhewe.